Assalamualaikum. Masih bersama Bu Uli. Iki mau sayur nangkane sing wis tak godhog. Iki mau nek caraku masak ya bar tak godhog, tak kumbah meneh. Terus tak tambahi santen klunyung-klunyung. Santen klunyung-klunyung iki nek daerahku ki ora kentel. Santene sing ngene iki lho, sing ngene iki. Iki diaduk, engko nek wis rada umub, ya sarep umub ngono kae. Nanti kita masukkan bumbune. Bumbune iki tak sepilke ya, bumbune kaya ngene iki. Nek aku masak bumbune iki simpel nek sayur gori. Bumbune iki tok. Tumbar, bawang karo mrica sithik ya wis ngene iki. Diulek nganti lembut. Wis diulek lembut. Wis iki wis lembut. Engko garek dilebokke ning sayure, ditambahi gula, ditambahi uyah, ditambahi penyedap rasa dan kaldu jamur. Nanti dikoreksi rasanya. Wis sing simpel ngene wae aku sing masak. Yo, salam sehat.